Matur suwun. Penyanyine luar biasa, Gus. Luar biasane ning kono nopo? Gudi saiki. Ngono-ngono gedhi lho. Ngono gedhe lho. Ya kuwi ngono gedene kok. Ora petuk rong wulan iso mongkok. Wih, ngetokke nek ngopeni. Sapa sing ngopeni? Ya bojone mosok awakmu. Ora tau diopeni. Ora tau diopeni piye to? Ora tau diopeni piye? Tinggal tanggapan terus kok. Lah kuwi ya golek kaya. Golek sapa? Golek kaya. Kaya apa? Kaya dhuwit. Mosok kaya kethek. Kok rumah sampe sik ben foto sik, Gus. Ngoten. Ibu-ibu monggo foto. Wah, iki ya jumbo-jumbo ki. Luar biasa. Iki malah nusul nang iki. Heeh, ora ana sing cilik iki. Ayo walah. Walah, ukuran super tok iki. Kok kaya sing ning omah ya. Wah, iki kaya pertiwi sing rega 80 lho, Kas. Apa iso jagung? Tongkole gede-gede, Kas. Kok tekan jagung barang. Piye lah. Anti bule. Anti malah saiki mentreken kabeh kok. Wis salahmu dhewe. Nganggo produk liyane lho. Ngoten. Ayo Bu, foto Bu. Bayah limosin tok isine. Wah, lagi matenge sakmene mentahe diben sak piro. Umpama dienggo contoh penyuburan. Oh, iki cara dienggo nganu, cara ya cocok. Cocok. Percontohan wae. Percontohan kari krikil ki dan subur-subur ya. Wis gak kaprah pokoke. Apa nek buke sing iki ya aku ya subur-subur. Heeh, ora ono kene makmur kok. Jagung payu 5,5 kok larang ya. Aku roh to, takok karo tukange nyelep. Sopo to? Mungkas. Kuwi tukang nyelep. Ngorjene nek payu. Ora payu ya sae. Lah nek kabare keterak corona ordene ape kadol. Ndekne ora ngarah kadol, wong sisone wereng gabe cek 3 sak kok. Ora ngarah kadol, wong kali krikile ora ngarah kurang pangan. Alas semono bane digelar. Aku piye? Alase piye? Alas semono bane digelar anggere to petrol pokoke wis. Mesti anggo lupa mesti babatan. Iya to. Terus nandur jagung. Wong kene luar biasa kok. Oh ngono. Lah ono cah kali krikil mbelit iki ra ono. Ora enek bocah iki sregep-sregep kok. Wah, kaya pas sing gedhe pokoke nang tengah. Pinter tukang fotone. Tukang fotone. Ya, Mas Manten senyum dong, Mbak Manten. Ini foto bahagia bukan foto ronsen. Ayo. Foto ronsen popoe. Senyum-senyum, Bu. Waduh, wis kaya sinden, Gus. Gaya bebas apa ora iki? Gaya bebas ora? Bu iso gaya bebas ora, Bu? Gaya bebas? Bu. Gaya bebas mboten, Bu. Gaya bebas, Bu. Iya. Kalau gaul gue gaul, ye. Neng foto profile yang ngono neng FB. Ngosol. Kacamu, gue pertemanan Gus. Pertemanan. Pokoknya ketik Elsa, kok metune wong kuwi. Masa Bu iki mau sing ngene, Mang? Masuk, Dek. Luar biasa. Iya komandane iki. Sanggulane. Ajeng mantuk to? Ajeng mantuk? Mantuk to? Malah kok tundung piye to? Ora lah wong ngono. Ben tak nekse nek ngene ora ngetutke nganten. Makon mantuk. Apa nek jenengan iki bar keterak corona iki ngantenan wis soleh. Iya. Wis awake dhewe seniman seniwati iki padha seneng. Ya entenana sedherek to Bu, aku adoh-adoh dobel kok kedewan banget kokel semono doyo. Piye? Komentar pertama tanggapan saurunge sakbare kena corona iki piye? Komentar piye? Seneng apa? Wah, luar biasa, Gus. Luar biasa piye? Matur nuwun terutama pemerintah desa sing wis ngekeki kelonggaran saithik kanggone kanca-kanca seniman untuk beraktivitas kembali. Cocok. Cocok to? Aku pisanan tanggapan yo ngono. Piye? Bojoku saking senenge kuwi. Gus. Budal tanggapan tak ngarek nangis. Bojomu kuwi? Iya. Saking senenge payu tanggapan. Biasanya aku adus dhewe. Kuwi didusi lho aku. Lho. Entang alamat kita entang apa anu gitu. Tak sampluk lambe yang kakno. Saking senenge didusi tenan. Terus umume wong kosokan nganggo krewek. Aku ora. Nganggo apa Gus kowe? Nganggo kuwi. Suket alang-alang. Wah, kok kaya pedet ya, Gus. Lho, aku ki basane wedes umume. Lah kok wong kok dikosoki nganggo suket alang-alang ya lumrahe nganggo sabun. Lah saking senenge. Saking senenge biasane sarapan atau dikek sarapan. Iki sarapan apa awakmu? Ya biasa to. Tak kene ya sate to. Waduh, mangan sate. Sate guk paling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Gus antuk maju Gus iki ra ketok ning mburi. Iki ndelok Ciko sik Mas. Ciko sik. Ngaling-ngaling syuting yakin kayak wis ora ketok piye nggo anggap awi po. Yo ketok omahe wong. Nah, takon ning ngono lho, ngesakno Mas Katir kalau sing nyuting kok iso. Sowan no dusun Kali Krikil. Kali Krikil. Wonten pitulepun Bapak sinten, Mas? Bapak Madiran. Pak
Madiran. Pak Madiran lumantar Panggerga Busana Kondang Kaloko. Nggih. Panjenenganipun Mbak Yun Sekar Ayu. Sekar Ayu. Saking Kali Sumber. Kali Sumber. Perias Kondang Kaloko. Cocok. Sing wis ora ana surut-surute tanggapane coronae tanggapan kok. Tanggapan. Lho, lah kaya awak dhewe. Mbok rias apa pokoke sing penting Sing penting tanggapan. payu rias. Sak syutinge Syutinge yo komplit. Sekar Ayu Group. Sound sistemnya apa? Omega. Omega. Kok iki? Omega, kok kono lho. Gone anu kita? Iya. Juragan kita, keluar kita. Mosok apa lah? Alah. Ngerti? Gone Pitra ta? Iya. Alah. Orjene ngerti? Orjene sapa? Takokno dhewe to. Ki melok sapa kowe? Oh, Mega Suara to. Kok gak Bintang Samudra? Anu ya anu indukmu kobong ya pisan. Pancake tuwek. Golek sing nom-nom. Golek sing nom-nom. Bintang Samudra iki yo nggone Mas Mungkas. Heeh, nek tanggapan ning kene Bintang Samudra. Lah ning kono. Ning kono yo nganggo gone rawing to, Mega Suara. Yo iki senenganku ngono. Jane ngono ki anune dhewe kok kasih ngono. Aku tadi tukang ngobong-ngobong to malah. Kondur, Bu. Saking pundi niki? Gayang. Waduh, layak gawanane budal abot boleh kok tambah abot, Bu. Lho jenenge ngono kuwi. Jane ora tumpek. Iki nyengkuyung dape sapa, Gus? Depom menika panjenengan Roko Mas. Mas apa? Masya Allah. Mas apa? Masya Allah. Muhammad Ali Firmansyah. Muhammad Ali Firmansyah pikantuk Mbak Siska Ali Muntama. Siska Ali Muntama. Iki nganten kakung wonten putri sing kene. Mriki manten putri. Manten putri sing nganten kakung saking Bonorjo. Oh, saking Bonorjo. Nggih, wis ben ditutukne sik. Ben ditutukne sik nek kondur. Wis karuane kukut. Laut. Gue bariki pamitan. Iya. Gentenan tukang son yo pamitan sisan. Kabeh. Pamit. Yo pamitan mosok ning kene. Ayo ditungane Gus, muga-muga mantene dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga enggal pinaringan putra-putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Muga-muga pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Rezeki ingkang turah-turah. Amin. Nek nggo bangun omah sing megah lan mewah. Amin. Yen turah kan nggo tuku sawah. Amin. Nek nggo anak sekolah lan kuliah. Amin. Yen turah kan nggo tindak Mekah lan Madinah. Amin. Wis awak dhewe bersyukur iso tumbas kathok wis ora gampang bedah. Mergo tanggapan wis akeh, wis enek pergerakan anyar meneh. Pergerakan baru. Iki wis PPKM wis rada suda. Rada suda. Coronane wis suda. Enek sing seneng ya enek sing ora. Sing seneng sapa? Sing seneng awake Awake dhewe. dhewe Sing ora ya ibu-ibu ki. Lah piye buan terus Bu nggih? Wong kene arang-arang wong iku. Arang-arang piye? Awakmu bayangno daerah Ngasem. Kenapa? Sak desa ki 35. Sak desa. Adol sapi sitok ora cukup. Lah nek sing tanggapan lah nek ade apa sakmono sapa nek sing didol? Lah iya. Pokoke ning omah karek bojo tok. Ya adol bojo. Ah nek Pak. Kok rumah tau. Bojo lah nek ape didol payu. Maksude suarane iku lho dikon nyanyi. Nek bojone penyanyi, lah nek bojone tukang korak-korak nang omah didol karo apa? Yo ngiwangi apa tandur apa matut, apa njabuti tagak listrik. Nggo ngeblek iki kowe. Wah santai. Rumah samu. Iki ya karo iki ya. Nggih. Iki apik manggon ning ndi ya ngene ra kaprah. Ning kene ora apa-apa, kowe kersane. Tapi kowe diteraki wong wedok-wedok iki. Ora diterasa nek diteraki lho. Ora. Mosok ora wedi karo awakmu. Cagak listrik kok. Mabrak ben atos. Yang mana? Ya wis kene ning ndi to manggone. Aku tak ora Mas Katin. Enak ning kene ya, ben ora diteraki Bang ya. Kene ndek sayu sing cilik-cilik medhon ya. Adik, pengabete yang alit mriki riyin. Monggo ayo. Ada boleh deh. Aku melok kowe ben aman melok turai wong wedok-wedok. Miring, Mas. Cagak. Mriki adik ayo niki turun dulu ayo, enggak apa-apa ayo. Tripote miring ngulon. Heeh, kene ndek cayu. Lah kok tim Bu, lah ya Allah nek sing kono ki mang ya Allah. Awar grajen. Malah adem kok Bu ya nggih. Malah adem. Adem Bu. Kene ndek. Iki manggon ning ndi nggo bocah iki. Ning kene ya, heeh. Endi lah bocahe? Liyane endi to bocahe? Gak ketoki. Ayo Dik mriki Dik. Kowe kepetel ning kursi kowe, Nduk. Adik. Duh gak krungu bocah iki. Halo Atika. Atika. Sini sayang. Sini sayang. Biar ketok. Kon marani Mas Anto. Aku marani to Mas Didoni aku. Ora. Namanya siapa, Bu? Cika. Ndi ki mengko ki apa lah batur. Oh lanjut diparani cah loro. Awas. Saiki kembar ya? Ora, ngene kok iso kembar. Mirip lho. Dik biyen
Anak iki sing sini lahir bayi. Lah sijine. Ari-ari. Ya kowe iki. Oh. Woi, Iki pacare kowe iki ketok. mek apa? Menteleng plede kaya. Mas Kadir kayak iso nonton tripote miring ben. Le aja Lah gelut. tenan to. Dikandani pengen gelut kok kono lho mek paku. Jangan berteman. Jangan berteman piye to kok. Malah didu. Ndak woto loro piye. Ra yo sok. Kene sing iki sapa jenenge iki? Afrika. Nah, ada yang baru nih. Afrika. Iklan zaman tahun apa to, Kek? Wah, tahun asura enak. Lha saiki asu enak. Enak. Nah, sate emang buku sarapan. Sate. Pemain tidak? Kali kerikil. Cita-citamu dadi apa sok ben? Dadi wong. Cita-cita dadi wong sing dadi munyuk ya sapa? Maksudnya dadi wong. Cita-citae kowe pengen dadi pegawai apa ngono lho. Dokter. Apa guru. Apa polisi. Cita-cita apa, Dik? Apa? Dokter. Pinter. Ini sapine akeh gak apa-apa. Kenapa dokter Iwan? Kuliah larang kok bayar nganggo sapi. Yo didol maksudnya. Iki sapa ki? Cika. Gane bacotane lho. Apa? Cikalan. Cikalan. Nama lengkapnya siapa? Cika siapa? Malah merah krungu. Nama lengkap siapa? Cika Alipia Dwibling. Wes tak kedawan jenenge. Omam ndi, Duk? Kali krikil. Kowe kelas pira? Kelas 2. Tenan po ora lah. Kelas 2. SD. Kelas 2 SD. SMK. SD tenan, Duk? SD. Kamu kelas 2 SD? Kelas 2 SD. Gak yakin aku. Saya itu kelas 2. Kowe kelas pira kowe? SD. Kelas 2. Iya. Tenan po ora. Tenan kok. Pinter cah lho, pinter. Bocah iki munggah ping pira sekolah? Sakmene kelas 2 SD. Pinter bocah iki. Pinter mbitu ibuke. Ning kandungan ndak wis anu TK B ya? Ora iku itu bocah pinter kok. Pirang tahun, Nduk? Umur pirang tahun kowe? Umur dhewe ra roh iki. Oh, alah kelas 2 SD. Nek manggon aja ning nguri gak? Kenapa? Ora ketok mejone. Oh, ngono. Kelas 2. Wis mulai masuk sekolah. Kelas 2 ngene kangen mono. Sudah mulai masuk sekolah? Sudah. Mulai sekolah tatap muka. Anakku tak penging kok. Kenapa? Ya sekolah tatap muka. Tabrak-tabrakan ngono. Raine ditatap-tatapno. Tak penging. Maksudnya ki bertatap muka ki ora kok terus raine tabrak-tabrakane ngono ora. Maksudnya piye? Bertatap muka itu saling berhadapan, mengajar antara guru dan murid. Ora kok rayu tatap-tatapno ngene ora. Oh. Aku layan ya bengi bojoku ngono, "Mas, ayo tatap muka." Kuwi gak kuwi. Ya apa? CPK kuwi. Rumah sama kene, sing siji sing cilik-cilik iki rene, medun. Ayo Mas, ayo. Lho sing menteleng lho. Wah, lu ah. Bocah diwedhaki kok gak tambah kuning. Malah morat-marit kelinget tenan karuan. Jenenge glowing abu-abuan. Iki biasane nganggo skincare dhek ora kok. Lah nganggo apa? Nganggo fresh care. Fresh care. Sapa Ndut jenengmu Ndut? Iya, aku wis roh wong. Kowe kok calon lurah Ndut apa mbah matem begetel apa. Mantap. Apa dadi manggolo terus potong. Wong sapa? Wong sapa? Yo kok nek modit nah jenengmu lho sapa? Jenengmu sapa? Luki ngono lho. Mau ya kene? Heeh. Di sijine, Mang. Oh, ya kuwi Gus. Kono ae lho kok sampe aku nyapa. Kowe nek kono nek muksin kono kok malah melok aku. Namanya siapa? Selamat. Bocah iki lho tiba ya selamat. Selamat kok blai terus iki piye? Pak Bejo ya. Kok Pak Bejo. Selamat rumahnya mana? Jambaran. Kowe jelas apa, Mat? Ngamuk kowe jelas apa, Lu? Kowe lagu apa iki? Ngamuk. Oh, kowe. Ngamuk. Wah, kaya sing ngamuk ngono wis. Kamerane ono kono teh ayo ngalih kan. Ben ngamuk dhewe kono. Maksudnya ngamuk ki manut penyanyine. Yuk, kerja bareng bersama Omega Audio. Ada satu artis yang satu ini kembali kita goyang nete-nete, Cok. Ini MC-lane Momon. Terus MC liane sapa? Rodek Rodek iki godi suarane. Iya. Yo, langsung saja
kita panggilkan bersama Omega Audio, ada artis yang satu ini bersama Mega Suara. Rodek ngono. Rodek. Cokro. Cokro halus. Heeh. Baik, Bapak Ibu, sembari menunggu jojoketan bersama teman-teman Manggolo Dumas. Kali ini mari kita panggilkan bersama Mega Suara, ada satu artis yang saat ini. Semonggo. Mbah Kliwon. Karung ini emang. Iya. Yo, aku nak kelintangan dingin lo kesana. Mak aku mana rono malah gelintang, aku malah kacau. Malah gelintang tenan. Ini nyanyi siapa tau sing ciki aku orang tahu ngerti. Siapa? Aku yo lagi ngerti iki tok. Katok itu lho. Koso katek wis katokan. Wis katokan to? Lah nek ku yo engko ae. Ya yo kosi koso. Iki lho, sapa Mbak? Neng dhuwur le, ayo neng dhuwur le. Ayo munggah le. Ayo munggah. Ning dhuwur. Neng dhuwur. Oh enak iki tok. Iki aku nandi to parakku iki. Kowe iki jane penyanyi iki apa bakul gedang lho? Aku bakul klopo. Oh alah. Mbak sinten iki? Amit nyuwun sewu. Aduh, ketadap to. Matane ra ngerti. Aku grogi ngosi sampean. Grogi apa wong kene ra pate ontro. Grogi. Mbak sapa ki? Nggih, sareng-sareng Mbak Rani Afrida nggih, Cak Antok. Mbak Rani Afrida. Oh Mbak Rani, saking putih ini Mbak Rani. Pokoknya adoh dhewe. Ndi ki? Atau mamu di? Adoh omahku kulon. Oh, Boti. Etan. Ra diakoni wong kita bocah ki. Omah kok bingung. Iya, piye. Oh, perapatan Tajing Iya, wong. piye. Karo Buantre kaya mendring semayan. karo pacare mesti. Angel. Dalam Angel. angel nggih. Mas Mega Suara semonggo. Mega Suara, yo iki senenganku. Enek bos wedok lah, enek bos wedok. Heeh. Bos Enek mesti cuantik dhewe. Oh, ayem saiki. Wah, tak kaprah pokoknya. Amin. Amin. Yang penting sama wa. Semuanya terasa begitu Apa? ku Iya. coba untuk Kelas loro SD kok sami nih, Cah. Eker iki. apa bisa terasa. Lah kok ya joget dhewe kok mbok tabuk ya aku malah. Urung. Lagi drama. Sik ta.
joget emang. Seneng kan. Kowe kas lagu iso joget barengan ora? Senengane gemblak. Gemblaan. Lah kok ngene-ngene ae. Lah sampean ki mau dadi to? Sampean dadi to? Saya sijine iki bareng, Cak. Iki lho, dikai lagu. Heeh. Sampean jalan lagu apa? Lho, Iso ora? iso. Lho. Iso dawo? Iso. Yo, Bas yo. Iso Ayo, iso. Mas. Iya. Ayo ndawuk Mas sampai aku, Mas. Iki yo mantane jaran lagi. Jalanan kok jalan. Aku calenge wae. Piye? Piye? Aku calenge wae. Ayo, antuk kokono. Joget, kokono. Hey! Ah, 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 ah. Sip. Mas Katir, kameraku Mas Katir. Ah. Selawe ewu sak koprolan. Rob koprolan 50.000 ayo le. Yo. Ate ngono le. Kopro yo nganggo sirahe yo. Sandale coplok. Ha. Iso konjer ora? Aku yo ora iso. Awak sampeyan dhewe kok konjer geblak. Kok piye geblak. Sijine kancamu, ayo. Lho ayo. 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 Kancamu iso kok kowe ora iso. Piye? Sangare kono alus. Mo. Lah ayo le. Ora Ayo. iso. 50.000 lho. Tak sawer gelem ora? Gelem ora? Gelem ora? 10.000? 20.000? 100? Mau ya wis bener aku ora duwe. Ibu-ibu mangke Mas Kliwin niki badhe atur. Mangke munggah terop terus nyeblok ndase dhisik. Kuwi tomblok ah. Kok ngeret-ngeret to. Si Arno. Oh sik to. Iki tutuk lampah pecah ndase. Sesuk sik tanggapan kok iso. Yo nganggo das liya. Duh, dase sliro. Kok rumasamu. Pisang kas le. Ayo le mau ndi sing iso koprol? Ya, hei. Yo. Kowe mosok kalah ning gurine. Melok ning gurine yo. Ayo. Hoi. Hoi. Iya. Malah mbok utir gulune. Ayo le. Oh ya. Oh ya. Hop. Mana? Kowe sampe koprol to? Arene. Kluyar kyo. Kene anu desele sunggi karo koprol. Jos luar biasa. Wah apa ngono gede selongak kan kendang ngabot tenan so. Nggo koprol, tak kira apa koprol. Le, sapa jenenge, Mak? Kowe